ireng suku tandang-tandang sumegah gagahku megah liru penah wasa mekos yogo yo makarya nganggrang karya ning projo mure kertoharjo oi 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 oh Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ayo goyangane Dik. Goyang Dik Tata. Ayo, ayo. Oh, Dik. Oh. Ayo Dik.
goyang adik-adik. Asik. Hey, Senyum bukan wong manis, sembarang senyum. Senyum bukan wong manis, sembarang senyum. Tapi senyum wong manis mengandung cinta. Sapa sing duwe Sapa sing duwe nonong sinonom sing ayu dhewe nononge nambahi ayu dhewe nononge nambahi manis dhewe hae Dudu batuke nonong sinonong larang regane nononge sing mesem kabeh kangen nononge yen guya merem kabeh gelem. Woi saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati bukan wong manis, di mana rumahnya? Jangan ikut manis muda kepincut, jangan ikut manis muda kepincut juga wong manis, di mana rumahnya? Saya cari manis kembang melati, saya cari manis kembang melati bukan wong manis, di mana rumahnya? Jangan ikut manis muda kepincut, jangan ikut manis muda kepincut juga wong manis,
Aduh Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah, tidak sembayang tidak puasa, di dalam kubur mendapat dosa. Di sini mendung, nah siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung.
SDM Dewa saka langit. Juga ing yuda sang satria tapa, tapi ingkang sumpah prajurit sedya bela bangsa, nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Ayo Dik Najwa. Juga ing yuda sang satria tama, tetapi ingkang sumpah prajurit sedya bela bangsa, nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Juga ing yuda sang satria tama, tetapi ingkang sumpah prajurit sedya bela bangsa, nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Busana Hira Sutra Pancawarna lelangan beksan oke manis sesolesno. Sengsem kamulan busana Hira Sutra Busana Nira
cik Mbak Rindi. Disapa-sapa sih. Oh, disapa Yo, dulu. Berdiri. Dalam piye kon foto? 50.000 ya, Mas. Request apa, Mas? Request apa? Hah? Mbak berdiri toh. Apa, Mas? Gala-gala. Oke. Cinta dan air mata. Napa, Bu? Badhe request napa, Bu? Niki mbak bila ibu-ibu badhe request monggo angsal niki. Hah? Sido rondo. Kene kira ndek bojo ya, Mas. Kene kira ndek bojo. Iki oke nikahan nih kok mosok sido rondo iki ya. Iya. Rasan bojone wong ya makonangan. Oh, masa. Tobat ya. Rondo anake 5. Gelem po? Iki ngaten Mas Diki. Nggih, pripun Pak Woko? Iki wonten pamundutan saking keluarga besar ingkang katanggal. Nggih. Saking Purworejo. Nggih. Kota Ndunggalak niku badhe ngersakaken lagu Kusumawi Jaya. Kusumawi Jaya. Nggih, ini Mbak Rindi ada request dari keluarga besarnya Kusumawi Jaya. Kusumawi Jaya. Yo badhe dipun aturaken. Pundi saking keluarga besar Purworejo? Saya sendiri. Saya sendiri. Iki asli, Mbak. Ana pemundutan jan ra ono apa-apane. Aja Nggih, nyalahke mboten napa-napa aku. Pak Woko. Iya, Kusumawi Nggih. Jaya. Minangkani pamundutan saking keluarga besar Purworejo niki Pak De. Nggih. Pasukan? Wonten Nggih. Kusuma Wijaya monggo dados. Iki penyanyine kok nggogok apa ngadeg iki, Ayo Mas? ngadeg. Nah, iya. Gogok wae saiki nunggoni jarane iki jare mbake kon ngeringes iki ra menyat, Mbak. Wong lanang iki sok ngono kuwi. Ya ora peka. Ora peka. Ayo para anggotane iki kuli-kuli jaran iki aja dikumpulke lho. Iki Mas-mas sing request ki nganu ta wis siap sawerane urung? Ayo Mas sawerane ditokke. Oh, urung nomor rapot. Walah urung nomor rapot. Ya, monggo Kusuma Wijaya. Ya. Yo, iki langsung wae ya Mbak cantik ya. Oke, yuk. Lunging makar lan semi puspita ing taman sari mangklung manungsung wangi kalawan wulan endadari ngambarum sasmito sang kumbang walaya ngrangsang pucuk sarine Iki wis rogoh-rogoh arep nyawe. Yo. Yo kok ada. Sithik ora bobo. Yo. Oke, monggo Yo, permintaan tepuk dari tangan keluarga untuk Mbak besar. Rindi. Heeh. Ra apa-apa ya, kok payung ya. Ya ora apa-apa ya. Bang aku sakit. Bakar lan semi puspita ing taman sari mangklung manungsung wangi kalawan wulan endadari
Sasmito Ya mobil sana keluarga besar Mas Riono. Yuk pasukan Biar goyang. silakan naik ke panggung. Ya. Rasa Ayo. pepayung. Rasa go payung iki. Kamerane metu. Yo. Apa Mbak? Ayo joget. Ayo dijom sing roto. Ojo nanti kliwatan. Ayo sing roleh ngacung. Ayo Mbak, sampean roleh. Ayo. Halo. Longeng bakar lan semi puspito ing taman sari manggung manungsung Ya, monggo. kan lawan ulang didadari ngambar sasmito sang kumbang wawayan ngrangsang pucuk sarini Kesel. Ora kesel wong wis oleh sawer lho. Ya, ora kesel, terima kasih Podo. untuk sawer. Maksudnya podo. Sing roleh sapa iki? Aku lho Pak, sampean urung wae aku. Di. Yo kena aku yo engko ngene. Ongko. Ya. Terima kasih untuk keluarga besar Mas Riono atau Bapak Legiman. Oke, selanjutnya apa meneh? Ya. Yo Mas. Yo Mas yo. Ya. Sidorondongin. Yo sudah rondo. Yo. Iya toh Mas Angga JS.
pripun lah niku. Ya, asik. Bersama Mbak Rindy dan Mustika ya. Monggo Mas, terus lanjut. Pokoknya rasa khawatir ya tukangnya sawer seneng kene kabeh. Ayo. Umar Moyo ingsun timbali Umar Moyo ingsun timbali timbalono Raden Umar Moyo Raden Umar Moyo dasar bagus kepara nyata Umar Moyo dasar bagus kepara nyata dasar sekti mandraguna Bambang Permati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna gloro keperang ing Astina Umar Moyo ingsun timbali Umar Moyo ingsun timbali timbalono Raden Umar Moyo Bambang Permati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna loro keperang ing Astina
pun. Ayo yo, ayo. Ayo Mas Dika. Matur sembah nuwun. Anganku ngambara anembus meko ngitung lintang sesuap padang rembulan tak goleki ono ngendi si penjarno tak titipi kidong bagatan ing jantung. Lulung kita ngelung-lung kadang rerambatan. Aku soro anggreget jiwaku. Tak kirimi layang kitir, tak sampirke angin sumilir. Apa ra krasa sliramu tansah tak pikir. Rino wengi wewayangmu beda atiku sing ngotir kosa umpama dapat koyo aku bisa gegem lintang indah rembulan.
Apa